Ya buat sesepuhnya, buat nenek pengantin ya. Buat nenek pengantin. Nenek pengantin spesial. Rada rene do. Rene sik. Dipoto ya. Oh iya. You decide. Rada diseseke Mas. Oh, seseke sithik. Simbahnya nanti loh. Simbah iki lho, Mbah. Mbah. Enggak mikir dong. Terus lah. Nggih, sinambi. Nggih. Iya, iki jane banter muga-muga. Lah iya. Nggih lebokne ya, Mas. Nggih. Syukur bisa. Oh,
nyuwun karo tanggung jawab Pak Adi Sucipto, Nduk. Pak Adi. Nggih, pripun Pak? Pripun Pak Adi? Caping gunung dipun Pripun? bungkus mboten menika. Dibungkus, pripun Pak? Pripun? Nggih tumut joget no. Ayo to Pak, ndang 50-50. Monggo Pak, ki satset ngoten Ayo. Pak. Ndang Lebone, Mas. 50-50. Untung yo sing abang Sak enggak apa-apa. ngarepe iso nyaman. Aku nongen iso. Ora ilang gone Padha lara lampa. Ki apa ta ya iki? karuan nyambut gawe iki ndang Heeh. sacet-sacet ngono. Ya ning iki ya iki